penyanyi ngene mbarek laris aku cah. Jos. Kaling-kalingan ngene aneh cah. Mosok penyanyi kaling-kalingan. Kakana. Leh. Iki leh. Mosok penyanyi kaling-kalingan gerobake Bang Mijah. Bang Mijan. Ayo digerna. Ayo leh, digerna leh. Ayo anak buah ayo digerna. Wah, bayaran do ditoto mergawe ora kompak. Ayo digerna. Waduh. Bos iku mogol. Kok mbok perintah iku lah apa? Aku kan ibu-ibu lali gol. Masalah harus kadung buat demek. Saya langsung pol kiri belok kanan nantem kiwo. Wes. Wes. Rok. Perjanjian anak kecil tidak boleh merek sini. Kalau merek sini ada rokok dan hemaviton jereng hilang. Tahu sendiri. Tenan, gak boleh tenan. Wah ini biar aku, caranya aku dihantem ipaknya gak mudar aku. Wow, penyanyi. Gue sih nyanyi. Oke. Ojo metu nek orang tak undang. Lelah metu ganti wong iki wis ndek ngongos rene. Baik, hadirin. Alah Masya Allah, penyiar MC kok suaranya kayak keprek. Sing mandes, gede. Kurang gede. Baik hadirin yang berbahagia. Gal, bareng suaranya digedekno nek kaya anakan gendruwo kecemplung genuk. Wow, bodoh. Sing apik nek nyarno. Baik hadirin yang berbahagia, tentunya masih bersama Wahyu Manggolo untuk malam ini. Dan untuk Wahyu Manggolo akan menampilkan yang terbaik untuk Anda. Maka dari itu akan menampilkan binatang tamu kita. Alah nyok. Kenapa lah dek? Kok iso wis kowe karo aku wis ketek karo munyuk kok mbok nekno lah apa? Sing bener piye? Ora binatang ning sing bener bintang matamu. Yo. Bintang matamu dhewe kono. Pi. Bintang tamu. Nah. Baik hadirin yang berbahagia, untuk malam ini masih bersama Wahyu Manggolo. Kami akan menampilkan yang terbaik untuk Anda. Maka dari itu siapakah dia? Bintang tamu dari kota Jakarta. Yuk kita tampilkan tentunya bersama. Inilah dia, Ipin dan Upin. Betul. Masa wong bareke kaya SBY kok Ipin Upin. Wah, penyiar Toto, kamu nyanyi apa? Sekarang manut para hadirin semuanya yang berbahagia, mari kita tampilnya sebuah waduh. Lapa kok kita tampilnya ini? Ora usah kita tampilnya, kita tampilkan, ora usah nganggunya. Angker bocah iki. Walae ra umum. Baiklah, kita akan tampilkan rosa nganggunya. Waduh. Maksudku mas, kita tampilkan tok. Goblok. Apa-apa tebon tok. Baiklah, para hadirin, akan kita tampilkan tok. Wes, jim. Gak bener! Pasukan, jab, gerak! Akan saya bawakan satu buah lagu. Apa mas? Apa? Yang pertama tadi, Langit Mendung Kutha Ngawi. Apa? Apa yang lain? Hongkong? Sing nyanyi aku, apa sendor, apa gendon? Sendor, jari ini. Sendar. Kualat karo Gusti Allah. Oke, jalukane Mas Gendon. Nyanyi. Bojoku lunga ning Arab Saudi,
arep lungo tak dolno sapi, tak SMS tak telpon orang balesi, bareng mule ombongane ombi. Aduh aduh jangono jangono. Kowe jagelan kok guyu dhewe. Kon kon anggap gol. Kok irung arek dilek arek gol. Ya. Satu buah lagu. Bojo. Bojo. Lunga Hongkong. Musik. Jeluk. Goro-goro bojoku lunga, awak iki tambah nelongso, turu ijen tanpa kenco, saben wengi nandang rasa. Penyanyi, penyanyi, penyanyi dangdut. Jos ora. Ngono ndak goyangane ndak mulo overdosis ngono. Aku dingenane roh penyanyi wedok ya ngono sikile donggah utawa duglek-oglek ngono. Bojoku lunga menyang Hongkong, telung tahun omahku gedhong, mobil mewah emas kentong, sawah ladang telung enggon. Telung tahun bojoku bali, tak takoni jare mung cuti, ora gelem cedai tak sawang wetenge gedhi, kok kebangetan uripku tak cedai Allah kono mlayu, gara-gara bojoku lunga jalok paket rapi Cina. Goro-goro bojoku lunga, awak iki tambah nelongso, turu ijen tanpa kanca, saben meni nandang rasa. Bojoku lunga menyang Hongkong, telung taun omahku gedhong, mobil mewah emas kentong, sawah ladang telung enggon. Telung taun bojoku bali, tak takon ni jare mung cuti, ora gelem tak cedai tak sawang wetenge gedhi, kok kebangetan uripku tak cedai kono mlayu, gara-gara bojoku lunga dalam pegati rapi Cina. Mas Gendon, iya Mas. Aku matur nuwun banget kalian panjenenganipun Bapak Sumo Saridin. Sumo Saridin. Okay. Timbalanipun kula sanak-anak kawula Wayu Manggolo. Okay. Uga anu Mas Gendon, Mas Gendon. Nggih. Okay. Untuk malam hari ini wong sakmene iki. Heeh. Ana dulur-dulur sing sampun rawuh nenggani Wayu Manggolo. Ana dulur saka Laladan Tisari. Ana Mas Harsono kae Sarawo, rawuh dulur ngemplak kidul ya akeh sing do rawuh. Iya, Gal. Nggih to. Wis pokoke ora iso tak sebutno siji mbok siji sing kono nggone Sumatera kae, Mas, lho. Sapa, Gal? Lah kae.
Dudi ngono kae Sumatera. Sumatera. Heh. Iku ora apa kowe. Iki mang katoke sapa le, Gol? Lagi ungkrak, Gol. Lha kenapa? Ana ku. Kae kanca-kanca sing tok Sumatera. Ndi? Selamat bekerja, semoga sehat selalu. Sumatera. Sing nang Malaysia kae. Ya. Kodi Malaysia. Wah, persis ceritane bojoku lunga ke Malaysia. Piye? Muleh saiki entuk modal. Nah, ora bali ning Malaysia, bisnis. Bisnis apa? Kecil-kecilan. Apa? Mendringno pakaian. Lho, jos apa ora? Kok tenane. Lho, ndek wingi kulaan kaos biasa lho, Gol. Heeh. Kulake ku regane 50.000. Kulaane 50.000. Kulaane 50.000. Didol payu 100. Wah, hebat. Lho, berarti 50. Berarti 50. Terus jaket jean. Ah. Iku kulaane 100 selawe. Ah. Terus didol payu 175. Wah, hebat. Batine akeh. Iki sing jos neh malah iki. Apa? Katoke bojoku. Lho, didol payu 500. Wah. Aneh. Lho, sing nuku Cina. Mosok lah, tenan. Mosok katoke bojomu didol payu 500? 500 tanpa nyang. Tenane lho, Ndur. Kandhani yo. Lah kok iso iku? Didol sak isine. Ayo dulur ketek. Ayo. Dulur anu. Dulur buron wono. Ya dawuhe kanggo anu isen-isen kebon raja. Heeh. Ya. Ya. Monggo wektune jana ya. Jana ya. Ditambahkan. Ayo luru ketek. Ya. Ya. Santines
Oke, jajal. Sarina. Kok Sarina? Santinet. Sarina ini bojone Sarina dari bodoh ae lek, Bu. Mana teragol? Lah iki, oh, masyaallah. Lah ngono wis entuk ora kodok-kodok la wong. Hei, kekel gawane kraton. Mau? Lah kok mau? Masa ngono mbok kene kelaku. Wis to. Kernet, kernet, kerupuk. Nah, santinet. Santinet. Loro ta ngene, ngene yo padha. Santinet jebule sing ngene. Ayo, nonton kowe. Ah, tenang aku nek sing nonton. Mau? Oh, mau lah gelem. Pantes, pantes. Iki masuk ana ketek nggih dong ketek. Piye iki? Ayo yo, ngono. Ya, ayo. Enggal dipun sowana. Ala iki apa ta? Penasaran. Hei, hei. Kok malah kowe njaluk gendong piye? Lah iki mau sing gendong kula tenan. Pangapunten pikantukipun namung rupa kewan ngeten niki. Tengalas blas ora ana apa-apa. Jenenge ora bisa nyukupi karo kebutuhan. Apa lutuh kok digorene iki? Lah, sanese mboten wonten kok. Namung niki tok. Kanggo niku mboten kanggo. Mosok sak alas kuwi kewanmu melutuh. Onten cilik gelem jenengan. Cilik iki apa? Tengu. Masa ana wong bleh tengu? Apa kidang apa yo wis ora apa-apa sanane santuke santuke ora nggih entene namung iki kok ha Patih Dara Seta rene anane lutung ayo diragak onen di sebelah kanggo apa iki niku ada diden gede masyaallah dulu. Iye, terus itu. Mboten tegas. Usah kamu ora tegas. Nggih. Bos ngono. Ganti kowe. Wah, pinget mawon mboten. Wah, iki. Oh, ganti. Kirang pas menawi ngapir. Nah, ah iki. Cekeli. Nggih. Tang Mas, Tang Mas Manju Sri, galak jenengan derek nyekeli. Mijen, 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 mijen. Aku sepirut sembelih orang tegas ya, kebacot. Waduh mati aku ti, mohon mati. Keliru, sengkok beleki, gulune lutong orang.
hulumu. Wah, rupane ya rodok memper. Ya kaca sithik. Padha ae. Mboten mentolo kula. Ora mentolo? Wis mikir. Cukup aku. Karo duluran cekeli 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 cekeli. Alah mboten napa-napa karo dulure. Cekeli cekeli. Galak arep banget cekeli. Thank you.
sikil kiwa buat kiwa. Sikil tengah buat tengah. Terus? Sikil tengah tokno. Dara putri saking dawuh ingkang rama satu kiwan kethek kapure mbeta wonten alas Cirebon cepu kapure mongso panjenengan pangapura nggih dara putri kula mboten mentolo ngingetke dar dan piye mas nek kowe do betah mentolo ngingetno ya ingetno aku ra mentolo aku ape buk wae buk aku yang melak turu. Eh. Bocah kado ugal-ugalan. Mosok turu ning kono karo ning kene. Oh. Aku ora raiku dhewe. Ah, do turu. Ora mentolo yo. Gak mentolo ngingetno. Nek mangan siti-siti ae yo, Tong. Engko aku ngengei. Kenapa turu turu wae? Lho iku wis mlaku rono. Mas, pulang Mas. Ayu ya. Loh. Masyaallah. Wih.
Wih. Digugah. Wih, wih, wih. Kula apa lah? Dora Putri. Dora Putri. Dora Putri Purbosari. Ada apa sih? Ah, umpamane wis tak prawoso wis ping pindho ya. Jenengan iku ampun salah ing pinaham. Pinaham iku apa? Mboten salah paham lho. Goblok. Kok dhisik lho sampean sakatine kok tumuju nang arah Cirebon cepet le magol. Alah, jenengan iku pripun? Pangapunten. Niki wau. Kok padahal pripun? Pangapunten, niki wau kula. Wonten ala terbang cepu. Jim jim sek sek sek. Sek sek gong sek gong. Umumno. Ana dagelan kentut. Sapa? Moga. Kakan mangan kacang. Piye-piye lek monggo? Ketek kapure mongso jenengan. Nanging kapura sak menika malah pastorian panjenengan pun balik kados wingi uni. Sampeyan nino karo aku ngerti lho, nek Pak Surya. Kadani don. Niki saestu lho, Ndara. Jenengan nek mboten perkatos pun ah. Jenengan ngilu riyen. Kok ngilu genane ngalas iki ya apa nek? Genok. Teng belik. Jenengan ngeten lho, mengena. Heeh, sisih kono mono belik aku tangi kok ya lek ya. Gak ono. Gak ono to lek sendal. Gak ono. Lihatlah mataku. Nang juru kan ana gambare dhek e, Kol. Ya. Ya Allah, mona jenengan. Nggih. Rasane tambah percaya diri ngoten lho. Gumun aku ya. Lah ya. Wisnu. Pripun? Lah, masa Ndara. Kang urung. Bagi aku jenenge. Ayo lumayan. Ape ngopo? Ape ngopo? Iki mesti wong tulane sing ana item kok kan. Waduh! Baiknya tenangnya nih.
Ono ratu kudu ono patih. Jelas. Setuju. Kira-kira sing dadi patih apike sapa? Sampean. Anjenengan. Kowe njaluk tak goco untumah piye? Lho iki sing bar kok goco iki urip dadi kok. Aku iki dadi bupati wis kesel aku pensiun malah mbok lara dadi patih. Lah terus. Sing dadi patih ya sing ngono ngono wae. Sananane. Ratune Purbasari sing dadi patih kowe wong telu. Yo yo. Kula dadi patih wong telu. Iya. Umpama ketoprak ketuane wong luweh kok siji bileng ndase. Lah iki ana patih wong telu dak oyok-oyokan bayaran. Ora kena madoni. Mundur. Aku mangkok gowo ndas iki mangke. Patihe telu, aku sing didum. Oke. Patih jero, patih jopo, patih dadah. Anut. Paten jero jenenge Honololo. Honololo. Paten jopo Honolili. Honolili. Pateh dadah Hulahulu. Para sederek-sederek, ana jeneng patene Hulahulu. Ora masalah, sing penting pateh. Oke. Duwe gawean dhewe-dhewe. Paten jero ngrumati barang sene jero yo. Kaya ta? Isa-isa piring ngelapi meja patih uga lan sapanunggalane ora masalah sing penting patih patih njaba gaweane menapa ngresiki barang sing ning njaba kados to njabuti suket matur nyirami kembang lan liyane mboten masalah patih dadah usul oke. Gaweamu? Ngiceng wong adus. Oke. Sing penak-penak ngono lho. Ora kena. Lah pripun? Patin dadah gaweane ngresiki barang sing cedak dadah. Contone? Ngresiki WC, ngeras peceren, lan liyane. Ora masalah. Sing penting patin. Kostum tinggo. Napa? Kostum. Kos kaya bal-balan ae ta. Seragam patih. Ame pacar iki. Jajah. Mateni wong. Pacar iki. Hola, hola. Ada apa? Pakaian ku alik. Belum selesai, Pak. Terus. Oke. Jos. Ndasem kaya melon. Sing penting patih. Go. Niku. Go. Dasar sing iki ta. Bendole manggon guri. Bendol manggon guri. Iso piye iki ngene? Mosok ngene. Jokno sithik. Nah. Patih ora oleh gleleng. Pusaka dinggo. Iku bagiane patih kene. Eh wis entuk. Siap, siap. Siap. Lho. Kok iso obah dhewe cah? Lah iki wetengku tak sendut-sendut. Lungguh. Oke. Iki ana dawuh kanggo kowe kabeh. Sarene ana kraton anyar, ana ratu anyar, kowe tak kongkon pamer ing pejajaran ngersane Prabu Manjusri. Ijoane matur nak alas Purbasari dadi kraton. Oke. Purbasari wis waras dadi ayu, malah Kaporo dadi ratu ning kraton Purbasari. Layang tompo, tak tompo, plak. Layang tompo, tak tompo, plak. Layang tompo, tak tompo, plak. Layang tompo. Iya. Mateni wong. Balik ning aku neh. Patih tompo teh, plak. Patih tompo teh, plak. Patih tompo teh. Patih tompo teh. Dotos dasem. Ubeng-ubengan sekesok mupro. Sarening layang wis mbok tompo. Nggih. Wiwit dina iki budel. Budel.
Wong tuwa omong salah ora masalah. Sing penting patih. Oke. Okay. Ayo pada budal. Ini tiap barang nopo toh?
bayi ning orang Kakang Patih Hono Lili. Ana apa? Dimas Patih Hono Lolo. Hono Lolo, Hono Lolo. Yo, Lolo. Kakang Patih. Sapa mau? Anda bersin-bersin. Yo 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 yo. Ayo padon jamak. Jamak bos apa? Apa? Pinarak. Yo yo yo. Sing perintah kowe lungguh iso apa? Rumangsane titik kursi ora apa piye, ha? Duh, kurang ngajar kabeh kowe. Duh. Yo lagi iki dagelan gelem lungguh. Sing tuku iki pirang-pirang taun ora gelem linggah ning kono. Mbok ninggih, wah sambar foto. Ratu mawon. Aku iki ratu sambar foto. Ratu apa? Ratu, Mbah. Ratu. Paling. Hati-hati ya, Mbah. Aku lama piye. Kok gawa antena parabola. Jangan masjid. Sapa jenengmu? Hei, hei, hei. Sini, kakaknya kalau kakaknya kelengahan. Aku. Hei, hei. Ha, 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 ha. Hei. Kakek makan kacang, weh. Ha, ha, tepung lagi, weh. Aku pepatih dalem soko keraton Cirebon Cepu. Ya. Jenengku Patih Honololo. Sing tengah itu semanten ugi derek nepangaken rasa basa yo lho kula aku yo melu kenalan aku yo padha wae Patih saka ndi Mogol Ngawen Ngawen Cirebon Cepu yo kang aran Patih Hono Lili sing pinggir dhewe kae. Kowe. Apa gunine? Orang gagah sithik, tambahi sithik, guyu kok mau loro. Mriki tak kok jenengmu sapa kok malah. Dipun kenalake. Nami kula Patih Bolah Melo. Patih kaya banci. Nek Bolah Melo Hono Lili. Apa, Mang? Hono Lili. Hono Lili. Hola hulu. Ketara nek bupati apalan gitu. Atuh, Mbak. Kenale lagi sepisan iki. Perlune opo? Apa? Kowe kabeh lu perlune opo? Embuh. Lho, kowe abang. Masa aku kono? Maksud kedatangan kami bertiga. Endah iki omong apa? Saya ngono lah. Bupati kok maksud sumuk. Loh. Eh. Kemerti ditakoni kok malah ate kemane. Perlune apa perlune? Aku lali wose ya. Aku marene kon lah apa? Ya takon sisine iki. Kon nekokno sing duwe omah bayarane wis dikeki loro. Wis ah. Eh wis, potongan 1.500. Ku apa? Grobak mang remuk. Woi, mundur, mundur, naik resep, mundur. Sisi jiwa siu. Perlune apa? Malah takon iki piye lho. Lah ya kowe iki tamu tak takoni. Jenenge Patih Hono Lili. Lah iya. Cara hulo-hulo ya Mak Siti. Lah perlune apa Patih Hono Lili? Ya iki piye cah iki? Ngenana ning kene arep ketoprak. Mau, kamu. Jangan,
Maju nah. Wes. Masa tidak Rama nek meteng. Pajen. Mboten wong kula pun suntik kabeh ping kae. Maksud kurene. Nggih to gagah. Kula niku dikongkon. Sing ngongkon sapa? Kalendro kula, ratu kula. Lah sapa jenenge? Sapa jenenge? Darmini. Dari sini. Oh, dari sini lah. Aduh. Loh. Anu. Dora Putri Suminten. Iki lakon apa? Lakon apa itu? Dora Ayu Ratu Purbosari. Nah. Dora Ayu Purbowaseso. Sendal. Halo. Halo. Sesok njupuk kendangan niku. Nggo. Gu ngerti kendangan kupingku. Kula diutus kalian Ndara Putri. Nah. Ratu Purbosari rapet. Purbosari. Lho kok ora ngono. Malah marahi. Piye? Ratoto. Diutus apa kok malah? Diutus mengaturkan Manolo. Manolo. Surat ngono angel ora umum. Manolo gathokmu kono. Gathok niku mriki iki. Wah, petopre mogol wis ora toto kabeh. Ndas metu dhisik dedemek. Sesuk aku ora gondas iki. Apa gondas endi? Banyak genane cekelane. Kula diutus mengenekno. Alah. Kowe dijenakno pate hula-hula ya iku omong amangel. Pas ya. Ngaturke nawala. Nggih. Apa? Kaya omongane mogol niku wae lho. Lah endi nawalane endi? Layange endi layange? Dudu. Iku lho. Sing kaya rokok iki. Niki nawalane. Waduh blasku. Malah nyumet mercon iki. Kaya mercon. Monggo. Rumangsa kusoko dia
gadean kok keparing kita masih ndak jaya. Kurang ajar. Jenengan ge salah kok. Enggak ada nomor motor ada ditebus. Eh, kok enggak ada nomor motor? Wes meneng. Ana dewa tak. Ini lho. Iki dewe ra, Mo? Jebul isine nawala. Ing alas tebon cepu saiki dadi kraton kang gedhe. Sing dadi ratu Purbasari. Saka karepe dheweke arep ngabekti ana kersane Rama lho. Oh, ngaten Rama. Kula iki badhe atur pawangsilan Rama. Patih Honololo. Duh. Patih Honolili. Lah Ali. Eh, lambe. Honolili. Kulina. Betul. Piye mau ngomongmu? Sing sisi patih holo-holo. Rungokke ya. Ada apa sih? Ratu Gustimu entuk sungkan ngeso dalam Kanjeng Rama, ning aku duweni penjaluk, kalamun to bisa ngasat kali lutung suwengi kudu bisa asat. Kali lutung asat. Iya. Sendika dawuh. Tinggal budal. Oke. Panjenipun kados ngaten. Menika cetha.
menawi panjenengan sampun tumindak kalingsir saking paugeran kula. Kula pikantuk dawuh saking ngersanipun Rama Piklun Guru Bungah. Menawi kalenggan menika panjenengan nampi pidana kasebraken wonten Gunung Himalaya, Kang Mas. Yo. Aku Gregoro. Mugo pancen mulipun. Mun kakang ora dhewenangake mapan ning kayangan Salindra Bawana. Miturut apa kang dadi kandhamu ing arep aku kasebratake kudu mapan ana ing Gunung Himalaya. Aku njaluk pangapura marang kowe, Yai Dewa. Wis cukup semono wae aku tak mapan iki. Lutung sing saben dina cedhak kelawan kowe saben dina paring pitulungan kelawan kowe sak wis malih wujud diwati dewa aku. Lho. Bab kahananing kraton Cirebon Cepu. Kira prayoga kalamun siramu keng lenggah jumeneng noto. Prayogane pun kakang kang bakal jumeneng Nalendra ana kraton Cirebon Cepu pun kakang ngarsa dijuluk Prabu Walang Sungsang.